Cat 30320D. Dan anyes mas, banner desa APBK cat cat 320D spreading agregat stones di Kampung Nambah Dadi, Kecamatan Terbanggi Besar, Kabupaten Lampung Tengah, Jalan Provinsi. Apa nih? Entek apa nih? Solar. Wes apa jenengmu? Engko goleki nang channel YouTube jenenge Kang Sumi. Kang, penak toh? Apa jenenge? Kang Sumi. Iki aku nonton pekerjaan pembangunan jalan provinsi. Di kampung apa iki? Desa apa iki jenenge? Nambah Dadi. Masa piye ra apal karo desane dhewe. Di Kampung Nambah Dadi. Alhamdulillah pekerjaan sudah dimulai. Cat 320D2. Kang Sumi.
Ya mene. Ya mene iki ora wis tutup kantor pos. Gak tahu. Dina Setu setengah hari lho, Bro. Senin berarti engko Senin aku sekalian juga langsung tak kirim ke balik. Mbah Kateni. Mbah Kateni saka ngendi kae? Ngendi ka lho, ora nggo helm. Wong Paria. Aku jek dolan aku yo, esuk nek teko langsung tak kirim ke yo. Oke. Yo. Bye. Konjukane just tip wae lho, tapi bayar 20.000. Halo, assalamualaikum Pak.